Dikungkum dikunyah, assalamualaikum kanggo semuanya. Dadi dinakin reangke menggawene ngunjali wini. Ku dadi wini ki janjina ning kandek. Tas dianjina kandek ki toline diunjali kini reangki karo Kang Citot kini masih ning Karang Sinom kini posisi ki. Ku kin ki wini dianjina dientep karena sing rapi ambroli akeh karena dinet-net. Ku dinet-net ambroli akeh sekandek ku kiras anak patang puluh bentel. Dah dia mengkenen ki guys. Reang ki ku Kang Cito teh dipedekang sun. Amuran madet ambroli patang puluh bentel. Kandeke gede guys. Reang ini kene age esuk entas ngarit wini. Dadi reang tugase ngunjali wini diunjali sawah kana. Ku dadi ngarite kuning beda tempat kana guys. Nggati winie ning wong luwian. Dadi ning tangga-tangga kah pada luwih ku dadi diarit kana ning majikane reang ning Kaji Rasman kana reang ku ning kene ya wis ya ki lengenan tas kintak unjali reang ki. Seentase dielep dadi wini sining kandek ki ditaleni sing teguh talinane Kang Citot. Amberan aja pada buyar. Ku dadi kin ki ditaleni kini guys wini-wini ki. Tas ditaleni kabeh kenceng kabeh wayahe dunjal kin soalnya rada ado guys posisinya ki. Ya rada ado lah pokoknya mah sejen sawah soalnya mah. Nah sakian wayahe reang muat ning motor dimuat loro-loro bae guys. Aduh loro-loro begabot gini soalnya mah grandul lah banyu-banyu mau ku ngarite aku ditaruh ning kene ku reang posisi arep miang ki rada ado guys. Ku ya wis mengkonon bae guys ki semoga petani Nusantara ki subur makmur lah pokoknya mah. Oke guys, reang pengen dijalanakan motore saking pengen mangkat kini ya wis. Oke guys, salam petani Nusantara, bye bye.